Puridu mawon mangaur murahan tengarane ngacorit kang maguru kang asa tata kadya putula-putula ora pangcreting torangga esti rakata kengkang twaca layu sapit kagrahaning madyaning alun-alun negara Ngastina ora ana lara telu iki klebu anak ula Antarja Aswa Suta Utama has kuwi iki jaran Suta ki anak Utama wis ngarani kondange Aswatama ki anak jaran utawa anak mbelo wis makdani kelawan wong gerang ora sandadet diwer-werdeke sing jeneng kowe iki wadi ngerti apa ora sandadet diwer-werke ning ndi kok nyatane ngono kuwi ya ana apa kowe iki methuki kelawan Antarja kene jo ora sandadak gendung kumalungkung kakean bebanger apa kang dadi pangucape Antasena wani-wanine Antasena ki mau bakal ngrangsang kawibawane Sinuwun Ngastina Prabu Duryudana ngerti apa ora baline Praja Ngastina iki ning tangane para Pandhawa kudu didasari perang Baratayuda Jaya Binangun. Kok Antasena durung tumapeng perang Baratayuda Jaya Binangun kok wis lanyo-lanyo kumalancang njaluk negara Ngastina sigar semangka. Kuwi jenenge murang tata adhimu. Apa ora tau sekolah? Ora tau maca biografi apa piye? Ayo, langsung kowe iki wong jaban garis, kowe iki wong atas angin, kowe iki turunane Pendhita Durna. Pendhita Durna ki dudu Ngastina ya dudu Pandhawa, kaya pendatang. Kaya wong atas angin. Ngantek dekne kuwi mau ngrebut bumi saka Praja Pancala, prajane Prabu Drupada ya Prabu Sucitra sing duweni hak waris ki mau justru palah aku Antasena lawan calon ratu Ngastina kang anyar ya ki mau Kakang Pancawala mulane kowe iki ora sandadak blangap-blangap paton ngucap ngumbar swara kowe iki klebu perangane Sata Babat utawa Sata Kurawa kowe iki wong jaban garis kowe iki wong jaban garis kowe iki ora sandadak melu-melu edan kok dibalen-baleni ya ben ngene iki kontene ya akeh sing nonton edan salah-salan ben gak apa-apa wis terus iki kowe gelem bali apa ora gelem bali pencelas gulumu kok sik sedurunge kowe jotosan nglawan Antarja nalika wayangane ning ndi regane pira dalange sapa udan apa terang kowe tumon sing jeneng Kurawa ki mau tanding lawan Antarja menang wis pikiran wah kowe ra dhisik ning Swatama saiki aja dientengke aku yang dulu bukanlah aku yang sekarang ngono kuwi kasarane mulane kowe ora sandadak seleger mustakamu kowe mbelani kelawan dulurmu si Antasena kang nggugat Praja Ngastina. Pangakno Pancadewamu. Yen pancen kowe bener-bener wani kelawan Bambang Swatama,
Lara apa mbok jaluk Antaraja? Totoaning lara totoaning pati. Separa kadigdayan malah gadang mundur jangkah tekak pedhot kono. Oh, itek pedhot bangkekanmu kowe.